Mekaten serah tinampi secara simbolik ringgit purwo saking penjadipun anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah dari Istimewa Yogyakarta Bapak Joko Pipurnomo katur dateng penjadipun dalang Ki Seno Nugroho binongko pratondo sekedap balik badai kababar lampaing carios bangun taman Mairo Koco ingek badai pun babar dining dalang Ki Seno Nugroho poro bapak ibu polunggas doyo awit saking asmanipun sedaya kadang panawung krido kepareng ngaturaken sugeng hamirsani sobo menawi anggenipun saos kawigatosan tumrap panjenengan sedaya kathah kekirangan nyuwun lumunturing samudra pangapunten mekaten ingkang saged kula dherekaken minangka talanging basa saking para kadang panawung krido dherekaken lampahing adicara wonten ing titiwansi menika saking kula kathah kirang salepatipun nyuwun pangapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani Ki Dalang Ki Seno Nugroho kanthi lampahan bangun taman Mairo Koco. Oh,
Kenes ku
Pramudi. Lir gumaraningrat Pramudito sinabing kandingan ulun narbuko biaraning kondo ligunupit langaning budaya lugur. Merita dia topo malun pimar sudi tetepin darmo yang ngerep kau taman purwakaning kondo linarik runtuting boso denging kunung musuh roso ya nilaraso yuk haraos mulat sari roha ngerosopani uruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarweh mus rinakum caing carito lo beciwis gemelar jurning bagliran yekus jatina meriksani bagliran ringgit purwo. Surya Chandra Darma Yang Kartika Pinurba Kodrati Kawasa Sarira Tri Hamidri Bawana Purwetekeng Dusina Gilir Gemanti Temanda Dipetanganing Dina Sasi Warsi Windu Kang Sarta Abad Tetukulan Tangkar Temangkar Kaya Sinirambun Kaya Jawa Pating Kerembia Dadya Padanging Kutu-kutu Walang Atoga Ubrun Wonom Yang Brontoyo Dadya Beranaan Tanpa Wicalan Padang Terawangan Sunari Sang Wangrawi ingin ngarsa merbahani jagat munggung jagat ditang duk mungup-mungup munggung haulan ibu kerabang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu semenu sanggi bangarko katun sembelak kanan kiri ngabangi semu jenar kaper bawah senari sanggi bang basondo tanuntuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pujuing gunung kini melan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomego tan watawis dangu selain kawlo dasi deniro arsa ngupoyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somor wangi Sang Hyang Arko saya dangu saya inggil katon senari jagat pus katon melok jenging keblak papat lor gitu wetan kulon senari jagat kang samrebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandene tatan ono ing madani kekuung ing projo ing pancolo ya minastan projo ing cembolo marmong ipong garis satu setanan tuh kali sewutan jangkep tetigo krono perut jeng pancolo tuwati sangking puluh-puluh kebanjaran singasapan tuh ya benawi tinampi ubak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapan tuh uruting cokrowolo wane-wane cakri yang bisik samuneh kerping jurang corong kinepum gua sirung kinarjo susun peksi lawet yang sarang burung wonrugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir tanam tuhan ngerembuyung royo-royo karang gitri ruwe-ruwe roning lopo pratondo bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampahing toyo ing mijil saking sendang-sendang bening tirtane iline pinoro polo palingnya tinampi waduk binendung-bendung kinario hangleni sawah miang pategalaning loro kismo wakil panglain tetanin bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo satu yati nanduran tanam tuwo kang murakabi tan jobadari sri agelaring basa binon yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi batu kali nunggu pulau wijo ngang rembuyum kegodongan ni hambiat woi nganti kaya manglung manglung ngawin pitani polo kependem polo kesimpar polo gemantung sadaya tanku jiwa cinawi tuklan kang mawek kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwin sang sang remboko lamun sang gelaring pangonan lamun manci serap surya samya mule marang kandangi dewi-dewi datan ono carane kandang anggo kinancing palang labu tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akaryo luhuri nuso bongso tuwi negari pancolo wono kengimbangin gunung hanggung rinak somreh lestari runtumurun terah tumerah sadya dadi reg-regani lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalmo samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada hanane amung samat sinamatan daya dinayan
sami jiwip jis mapan jati ning jijiban ing ngemri jitema wujud manunggaling cipto rasa karso hamba barkaryo kenging pinasake negari pantun oleh kosong oleh kinancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukil loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara kedua boleh padang jaga tidur kuku situr tato kuncarani turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ngasto pusarane ngadil projo ing pancolo menanggiru capno dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mestani jejuluk sanoto prabu drupodo ya sanoto prabu sucitro nalindro pepakuning bumi ngganggung jejegakan kautaman perisat juga lenggah madaling dambar ora montro-montro sipating ubodoro yayasan ngibang suropati ingini jawanta binayang bayang sangganing hapsor hapsari saking kasewargan pepang genggeng pasih baning purwadyo bolo poro kawulo belabar nganti kaya samudra ngorokin di daratan biwadatan kantun sangganing poro anung anung tungguling projo ingin keparangannya kemenggahing sang buminoto menikuto warnani ingin putra nenggih kekasih radian terus tojo meno meranyak pasemone receh pangandikane datak sakuling mangki kagiat dening driya mulat rawipun Tagung Ngamarta Ndarawati miwah manduro dadi gurawalaning gale sigra murwani pangandikan kumangun wijining pangandika sanata prabu drupada ing dening kababaring lisan marah mreng bangsa Tuhan sembah niring mulut kapur bori sangur pengrat
sretenon ning pase wakan pusana maneka warna peteng udana miyang pancra sarwarama Manekara Narawata Prabanyo kang so merat kenyaring tejo laliwa lir kilaci siring tati om om wimbo kekanda amre minge ka tiuping maruta maruta mando mangambar omas om ratune ratu utama
pati patelinuwe pranayaka tiasrarjo pace om prahande neta ne wong sak negara ayo mono marang projeng pancolo sak isine bersasat kaya dene kejogurukan wukir sari kelepaning samudra madu barang panjenengan ingsun lenggah siniwaka mara tumuli nyumurupi rawuh anak prabu putra-putra Nalindragung Binathara ing wis padha mlumpuk ana ing projeng pancolo kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngamarta ing pamaning Pancala ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Nunamit pasang kaliman tabi pinebena ing ladeni dumawaing tawang tuwang paman Pancala. Tansah pinanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Ngamarta. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka paman Prabu Drupada ing Pancala. Kulo tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaecana jigo kelawan Pekiwu Durgama Sangga Runggi. Lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaecana raos tido-tido dipun sekecaken ing dipun lenggah wonten ing Datulya Negari Pancala nggir anak Prabu Ngamarta. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ngamarta paman Pancala. Anak Prabu Ndorowati katuran karaharjan rawuhipun. Nggih paman. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sowanipun ing putra ing Dwaraka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabdinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong. Raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecak wangen jengandika lenggah. Anak Prabu Indrawati kawonoken sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Indrawati paman Prabu Drupada.
anak Prabu Tiyang Agung Mandura. Kula ngaturaken karo Harjan rawuhipun anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara iki, Paman Prabu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang putra ing Mandura. Durga mendhak kula sirna. Niring sami kula sawan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabdinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun Paman Pandhawa. Kula tampinggir. Akarya bumbung raos ing manahipun ingkang Paman boten langkung kasengi cak wanggen jengan dika lenggah. Ih, Paman. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Anak lanang wong gagah. Anak lanang wong sentosa, Werkudara. Padharja sak prapta munggir kulup atmajaku bocah bagus. Bratasena. Wah. Slamet tekaku nering sambikala. Sowan Drupada bapakku. Kebareng aku ngaturake sembahku katur ngersaning Drupada bapakku. Ya kulup. Musda tompo angkarya bombong penggaring wong tuamu ing Pancala ora liwat prayogatno nggone ro ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggir ora kudoro kaya iso ora kurang prayoga praptaku nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku negaring Pancala syukur syukur yen to kaya mengkono ora kudoro kula nuwun amit pasang Kalimantabi Koko Prabu. Nah dan ingin rayi pun terus tojo menok kulo ngaturakan sembah semua ngeming mabekti lo kunjuk ngesanipun ngakang Prabu Ngamarta iyayi kadangin pun ngakang terus tojo menopus pun ngakang tompo ura liwat pengestunin pun ngakang Tampanono lo pun dinggo jimat paripen daya noni ngasantusan Koko Prabu Ndorowati kemarin lo ngaturakan sembah mabekti kulo kunjuk iyayi iyayi terus tojo menopus ndak tompo ura liwat pengestunin pun ngakang Tampanono lo pun dinggo jimat paripen mugi kasih kecano anggen jengan di kolong gak Koko Prabu Mandura keparang lo ngaturake sembah pangabek di kolong kunjuk yo terus lo jemeno dak tompo ora liwat pengestu ning pun ngakang Tampanono lo pun dinggo jimat paripe daya noning kasantosan kakang mas paneng gak kulo ngaturake bekti kulo katur yo terus lo jemeno dak tompo ora liwat pengestu ning wong tua Tampanono lo pun dinggo jimat paripe daya noning kasantosan kulup putra-putra Nalindra ingkang rikang kan sak mangke sampun keparang rawuh imbanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula inggih menika anak Prabu Ngamarta anak Prabu Indrawati menapa dene anak Prabu Mandura persasat mboten mantra-mantra tedhakipun Nalindra tetiga nanging kadidine tumuruning Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negari Pancala boten mantra-mantra titah sawantah nanging kadituwuring Sang Hyang Bathara Darma sumamono Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe paring cecolok obor manahipun ingkang pamaning Pancala pun Drupada nggir Paman Prabu sumeng panggen kula ngabiyantur ngersa paduka Paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadhong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala nitik nawala ingkang sampun kula tampi nanika semanten Paman Prabu kepareng animbali sawanipun ingkang putra ing Ndorowati ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putra ing Ndorowati kejawi namung anyadhong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala Paman semanten ugi ingkang putra pun Ngamarta wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa dene paduka Paman Prabu kepareng amiji dhateng sawanipun ingkang putra pun Puntadewa semanten ugi kula ingkang putra ing Mandura ugi nyadhong timbalanipun Paman Prabu ing Pancala wonten menapa menapa negari Pancala katempuing inggih menika parang muga ing badhe anjungking kawibawanipun Paman Prabu menapi tetelo mekaten sampun ngantos paduka Paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbiyahaken asta cekap ingkang putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala. Ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten pangandikan paduka Paman Prabu ing titik kelenggan sak mangke wonten madaring Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jonggo nelingaken karna nega mastuti sabda utama paduka Paman Prabu Pancala Paman Prabu Drupada hanjrah ingkang puswita harum
siliring samirono mre sekar kadung oh ngas gandanyo maweh raras renaning driya sisane Ngubathara wayah tur jagat nun sewu nggih sareng anak Prabing Darawati anak Prabing Amarta menapa den anak Prabing Pandura tumunten munjuk atur kalawan ingkang pamaning Pancala wonten menapa dene kula dinten sak mangke wonten hamboyo ngirawuhipun anak-anak kula nalindring Amarta Darawati miwah Pandura sanalika sesek raosing manah kula dene mekaten lampaning kekedasi nandhang ing pamaning Pancala. Nuwun pamunten paman. Menawi kemareng kawedhaning kathah tumunten kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra Indrawati sak mangke saged angen-angen-angen dhateng pengali paduka paman Prabing Pancala. Nggih. Cariyosipun mekaten nggih. Sabtu ari ing kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru. Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Wulandara inggih menika sang Ngersi Rama Bhargawa. Duh nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tautate dados siswanipun Brahmana Wulandara inggih menika Resi Rama Bhargawa. Sesarengan kaliwanipun inggih menika Kakang Dewabrata menapa dinipun Kumbayana. Inggih. Lah, mugi dadosna kawuningan. Sabtu hari ngepengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos. Kumbayana kaliyan ingkang paman ping Pancala menika persasat toya kaliyan lenga mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengetipun Kumbayana, sengetipun Begawan Durna kaliyan kula menika persasat sampun mboten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kaliyan kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadyan sampun wungsal wangsul menika damel sae kaliyan pun Begawan Durna, ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit tuwin raos mboten remen kaliyan kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh. Menawi pendak-pendak kula pinanggih kaliyan Begawan Durna tartemtu dados regejegan nanging
kados ingkang kula aturaken sekawit Sabtu hari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten Gari Pancala lampahipun Dodhok. Monggo kebaking tata krami. Inggih paman. Sareng kula dangu Kumbayana apa to sababe dene sira teka laku Dodhok ning negara ing Pancala. Malah kebaking tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal subasita. Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala. Bilih sowanipun menika namung badhe ambun-bun enjang anjet jawah sonten saknalika tumaratep batos kula. Durna sowan kok ngebun-bun jangan jejawah sonten tekesipun. Sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa to sababe menika Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dhateng sekaring kedaton ing Pancala ingkang titik kelenggan sak mangke nedheng ambabar Gandarum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kalian putra panjenengan Paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ilah dalah. Jagat paisane ngubotor wayah turu jagat kok Prabu. Nggih. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pangandikanipun Paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun Paman Prabu Pancala. Lho kosek. Kok kowe kaget iki kagetmu nggon apa? Iye, namung kaget kemawon jernyatanipun Durna menika nuwun sewu bapa penemban Durna menika yuswanipun sampun keladuk. Sepuh, Gusik. Wong nambut sreneng ngakrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Wong nambut sreneng ngakrama iki aja diitung nganggo akeing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathokake kalawan sing murbing jagat. Sewu dalane nggone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitungan nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kelawan para Sri Kandi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Sri Kandine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning yen to ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun alar kula anggenipun mitung iki kados mekaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung. Nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon. Ingkang sami-sami tresnanipun ingkang mekaten gambelanipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami inggih. Lajeng kersanipun paman kados pundi wong nyatanipun pitanganipun Paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun ing atasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyayi Wara Sri Kandi bab menika leres ning sakniki kula ajeng tikon paman badhe ndangu menapa miturut anak kula ing Ndorowati menawi Durna menika rabi kalian anak kula Sri Kandi menika petanganipun pripun? Lho. Petanganipun sae. Mboten, mboten ngaten. Menawi cekap petangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata nalindra ingkang wasis, nalindra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa. Petanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula ing Ndorowati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Kegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab kegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendhinganipun paman keplok mboten kenging tangan setunggal, nanging kedah asta kalih. Lah nggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon nggih gadhahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah nggih. Lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiang rabi kok dadak nganggo kenceng. Weh, lah menika wigati lho, Paman. Menawi boten kenceng boten saged rabi. Kok Prabu sampun ngados mekaten kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekatipun. Ulah rak ngono tok genah kesik. Inggih. Kenceng tekatipun mergi tiang nambut sinaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking. Menika
amargi tiyang nambut sreneng karami menika mboten kok pados rencang gesang menika mboten. Nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngentheng-ngenthengaken pedamelanipun piyai kakung. Mila sampun ngantos klentu anggenipun milih dateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nyinggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung badhe ambebecer dateng asmanipun piyai kakung. Tegese wanita menika kala wau namung badhe saged damel pasuryanipun piyai kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten anak prabu. Inggih paman, mila kedah kenceng tekadipun salajengipun kepareng. Kepareng tegesipun tiang sepoipun penganten kakung lan tiang sepoipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki. Mergi tiang nambut sila ning akrami menika kula nuwun sewu, mboten kok njodhoaken awakipun piyambak, nanging njodhoaken tiang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepali. Ingkang salajengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes, kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ingkang lumampah wonten negaring Pancala. Gusti, aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep digrembug perkara rabine Durna karo Wara Srikandi. Nadyan durung cetha Srikandine gelem apa ora ning sing digrembug dening paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Srikandi. Saiki aku tak takon. Tembung monggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi ora duwe wong tuwa. Monggo Durna kuwi wong ngelana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya mengono kuwi mau carane kepiye? Supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun mboten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih. Upaminipun nuwun sewu Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika pun Aswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah Kakang Prabu. Oh ngono. Inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun, lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Kakang Prabu kok dawuh mengaten pegeripun ngene, Gusti. Ngrembug Durna nggih arep Prabu iki, iki eneng anake angkat sing neng kene. Sinten Kakang Prabu? Lho, si Adi apa ora krungu kabare? Yen to kadhangku Jodipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi tirta pawitra maning suti. Suci kok suti. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe, pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna, bapakku Durna, bapakku. Kuwi tegese Werkudara terus diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Aswatama ora ditareni, terus sing ditareni anake sing ditresnani ya kuwi Werkudara piye? Werkudara. Oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasah kuku cangkeme Baladewa. Kusik kowe iki. Kusik to iki ki rembugan ape-ape kok nyangkem nyangkem wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa lah kok dadi kowe nyampluk ngiwonengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ono wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh, kowe ngutik-utik macan turu mbeda sing obaro. Kusik. Iki ora perkara nggonku mbeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi, mongko Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita ngelana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Aswatama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna iki guruku. Tegese to anggap wong tuamu. Yo. Saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu? Perkara Durna rabi kok kowe nesu? Kowe apa ora ngrumangsani kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngrumangsani ning perkara rabi, aku ora melu-melu. Lho. Ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa. Piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret jowo tak idak-idak. Werkudara. Nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandangane Kakang Prabu kuwi bener. Bener ning aku ra melu cawe-cawe. Lho, kudune Si Adi melu cawe-cawe. Guru boten loro. Lho.
guru-guru kok kerubutan loro. Manggir yen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodeng penggalipun. Inggih, lajeng kula kadawan menapa? Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten bapa penemban Durna sowan, tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kalian pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabto hari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Bloko suta kemawon lho nggih. Bloko suta kemawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawengku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing ngatasé anak kula menika luwun sewu ngibaraté kembang lagi mekar-mekare tur ambabar gandha harum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom mudha tumaruna dasare satraju sak babak kalian anak kula pun Wara Sri Kandi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyan ing urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu, upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten iku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana, ati kula ora ikhlas, ati kula ora lila. Mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala, kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala, kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggir anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrampah ing wadya kurdakura rek agire-gire pronanggana magawe gelarira wangwang. Didemadyaning negaring Pancala. Nalika semanten sami dhateng pangandhanipun Nalindra ing Pancala Prabu Drupada ingkang pungkasan. Andadosaken legeng madyaning dhateng negaring Pancala. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujarwa ganten wardu jarwa kerja. Nginangka durung abang durung landing basaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa taping mriya sebal bonamu apa to kang dadi tarunane ora numancan sung ora nggih gajah medho saka wandilan kejawi ingkang sampun angrasuk busana cara pinanganten nyerpepeh pindha sata metarangan. Nalika semanten kiwa tengen gembol ketuk lumampah sang Begawan Durna dipun tabuhi piyambak takuk minggah akarya kagiat kang samya mulati kanca piyak ana daya minggir dalan
trapsilaniro ngacome kenastaniro kale astaniro kale pisan anon mangkayo pronto kaya mang mangkayo pronto Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Nuwun sewu. Nggir, wonten dawuh paman. Ndara Dasih menapa rantamaning manah kula? Nembe kemawon kula raosi. Jebul pinanggihipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apak-apak mrujuling akarep. Nyatanipun boten sagedipun raosi menika sampun sowan. Inggi, jawab itu. Wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggi, kula piyambak ugi sampun mangertos, kok Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapak Durna sampun mawi busana pinanganten. Ha. Panjenengan kok badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu bose anak angkat ning buriku mena aku guyu ning nganti nesu inggih la coba to ora guyu ke piye coba gagasan gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane aduh wah la iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye ing atase nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk kaya wong adol es monggo kulup-kulup ora kuplok manten. Iki ra. Iki ra. Topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to, manten kok sandale lili. Ya wis ben yo. Paman wonten dawuh katimbal ana, paman. Sowanipun Bapa Begawan Durna menika kados pundi kawontenanipun? Durna Kumbayana adikku sak peguron Begawan Durna padha rajo sak praptamu Kumbayana Kandhak blekuduk siwar kembel Sumarante hawla hawla Lho suarane kok dihalus-haluske Calon manten Ganteng-gantengan yang melipat Nanti sawang marayu rakuan Apalah, gondok belak kuduk Kulah ini pun tentu balan ngadamu Romo Lalu kusik-kusik Kusik kok nyebut aku Romo ini harapmu biye Aku ki sedulurmu tua Aku sedulurmu tua tunggal sapa gurun Kui ki biasanya nak nyebut aku Kakang Sucitro Utawa Kakang Drupada Lah kusak gedakan ini kui nyebut aku nganggo tembung Rama iki karepmu piye? Sampun mboten saged dipun selaki malih. Bilih sing ngandika menika tan mandhe dados mara sepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama mara sepuh. Rama. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung sanipun paduka Kanjeng Rama mara sepuh inggih semban kula Rama Prabu Drupada. Kosek-kosek kowe nyebut Rama ya kena. Ini nek wis kelakon ra dabi karo Wara Sri Kandi. Lah rabiwe durung kok wis nyebut Rama kangge JR. Utawi gladi resik. Semados samangke menawi kula kelampan dados putra mantu panjenengan menika mboten kuki kuki kiku kiku.
ning ora apik. Mboten kedah mengaten, kedah mengaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun mboten purun panjenengan kula peksa supados dangu dhateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh lha aku sing ora bisa. Saged, saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun sapa Rama? Waduh. Anak Prabu Durwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun. Rama, kemarin lo ngaturakan sembah. Semua kami mabuk di kulo konjuk. Saking putra mantu pun Begawan Durna Rama. Iyalah dalah anak angger. Anak angger Durna yo tak tompo. Pangestu de wong tuwa tampan ngono yo anak angger. Inggih. Rama bapak. Panjenengan mau Rama bapak kulo tampi ada tetang suku Amarwata raos ing manahipun ing putra pun Begawan Durna. Iya, iya. Prayoga nunggun mulunggu. Sampun mboten kirang sekeca, Rama. Iya. Rama? Iya, iya. Ram? Iya. Rokokipun Ram? Wis ora tau. Oh, iya, iya, iya. Bopo Mremban Durna katulan karo Harjan rawuhipun. Oh, kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bopo Mremban? Panjenengan mriku kadang kula sepuh. Kula calon dados. Iki mriku pun tetimbanganipun pun Sri Kandi mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kakang Prabu. Aduh bobo mboten aduh. Mboten aduh bobo. Ing ngoten menika aduh ya ana. Kula mboten sekeca. Kedah mekaten Kakang Prabu. Kula ingkang rayi pun Begawan Durna, panjenengan guru kula. Sekolahanipun namung kula bubrah. Kula sampun dados boten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Kakang Prabu. Kakang Prabu pun tadhewa kepenak kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kakang Prabu. Lajeng kula matur kados pundi? Sampun basa, sampun karo adine kok basa. Mboten nilok, mboten nilok. Adiku Durna, pengestuku tampan ana ngono. Aduh, mangke kula kualat. Mboten, mboten. Kula sampun matur kados pengaten mboten badhe kualat. Nyuwun mangapunten Bapa Penembahan. Mboten tatus menapa. Iya, iya. Adiku Durna. Pangestuku tampan ana. Raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh-kabeh do nyebut aku adi, kabeh-kabeh do nganggep aku iki kadang taruna. Rasane kaya wis sah-sah. Edan tenan. Bapa Penembahan Durna. Katuran karo Harjan rawuhipun bapa. Oh, Kakang Prabu Ndarawati. Lho. Kula menika ingkang putra Ndarawati. Kakang Prabu sampun kados mekaten, sampun kula jelasaken mawantu-wantu. Ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten menika kadang taruna menika mboten wonten. Kakang Prabu, bukti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kakang Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, iya, nuwun sewu Bapak Penembahan. Sampun ngatos mawi nuwun sewu menika mangke ndak derani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon nggih. Iya, Durna, pangestuku tampan ana ya di adiku cah bagus. Nah. Kakang Prabu Ndarawati sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Begawan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika terus pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun mboten kirang permoni. Anggen kula sampeyan turung sanipun Rama Prabu Drupada. Kresna wonten dawuh. Iki engko apik dhewe nek mbagekke anake angkat. Aduh. Mugi ngapa kowe iki? Wangger ngrasani aku warak jaba. Durna. Durna. Kula wonten dawa. Menika sinten? Aku kadhamu tuwa ing Mandura. Oh, Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiyang Agung Baladewa. Yo. Padha arjo saprapatamu. Wilujeng nang sami kala, Kakang Prabu. Bekti kula katur nggih, Kakang. Kakang Prabu. Kakang Prabu kok kakok. Yo tak tampa pangestuku tampan ngono. Kula pun nggih jiman paripendayan ana ing kasantosan Kakang Prabu, Kakang Prabu Baladewa. Prayoga ke Durna. Nggih, nggih. Wis kaya kowe mbakekno. Cerewet. Ayo to. Dinteni lho.
Wah, izin aku. Ora sah izin tegese kowe ora ngunggahke derajate wong atuamu. Ora mbake karo wong tuamu. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Loh, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, ambu. Aja ambu. Kowe nek ambu tegese ora tanggung jawab. Mbageke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pengais tuku tambah nono, Dik. Aduh, Werkudara. Aduh. Udah pejet bangkeane ora. Wah, durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku aja muni ngono. Oh, Kakang Mas. Sampeyan sampun wonten wonten durna kaliyan muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durna ing badhe dhaup kanipun Para Sri Kandi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh, Kakang Mas Werkudara. Kemarin kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk, Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah. Menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula, Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. Wah, iki pitu kahanane kok ya ngene iki. Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin, Kakang Mas. Kakang Mas. Bukti kula kunjuk, Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki. Ngono kowe. Wah, yo. Dik Durna. Mbak Tompo atur mangabekti. Pangestuku tambah nono. Ah, kula pundi ngaji mat pari pintayana ning kasantosan, Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binake kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ra melu. Nek kene mung isin rasane. Durna, kula wonten dawuh ra, Ma? Piye? Eneng ngopo? Lah, netepi dateng perjanjian. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih, rekelenggan samangke ingkang putra ing Sukalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Semados sowan badhe nampi pangandikanipun man Rama Mara Sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Angeripun paring dawuh Sri Kandi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiyaken. Dipun kepiyaken dhaup asta lumiyat ingkang putra pun Begawan Durna pikantuk inggih menika pun diah ayo para Sri Kandi. Nanging menawi mboten sababipun menapa? Menapa Sri Kandi gadahi pepanggil? Menapa Sri Kandi gak kaya rubo, pepinginan. Mangke kula ing badhe mujudaken. Namung sak mangke kula aturi maring dawuh. Oh, Rama kula menika sampun boten kiyat. Kula sampun boten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dawuh kalih menawa Sri Kandi. Oh, mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sukalima. Paningal kula menika sampun wungsal wangsul ngapusi dhateng kula. Pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenge pertapan Sukalima wonten satunggiling wanita ingkang medal ngajeng margi Sukalima menika tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niku monggo naminipun utami menika wong sawangsul ngantos kewirangan. Oh Rama menika anggen kula gandrung kalian pun para Sri Kandi. Oh Sri Kandi mesakno aku ya aku wis kebangeten kok tresno karo kowe kamar wis tak eden-eden. Kamar Sukalima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertama ning gejlik. Mula kamar tak gambari gejlik. Kawene grojokan supaya rasane iso. Oh, iso ngrasake saresmi karo se karo kowe Para Sri Kandi. Iya, Durna sabar ya sabar. Inggih sampun mboten saged sabar aduh. Aduh, aku lan sampun mboten saged ngampah dhateng ardaning kanepsa ingkang kados pekaten menika. Jebul tiang gandrung menika awratipun mboten kanten-kantenan. Mila leres, endhingipun para sepuh menika sami ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Ah, apa? Kataipun laron-laron.
ing dinten sak mangke menika mapan wonten negaring Pancoro menika dados pratandha laron kemawon mangayu bakya badhe dhawuh kula. Sami remen-remen suka-suka pari suka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tan tandha bilih sami mangayu bakya kabagyan kula. Angin kula badhe dhawuh kula sri kandi. Ah, menika kala wau cantri-cantri sampun kula dhawuh supados ngukupi laron-laron. Kinaryo suguhan bincang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sak gegem ndoke ndok cecak. Lah. Ora iso kempel. Gosik to durna aku tak. Eh pancen badhe panganiman karo Rama. Kula semanggaaken Rama. Nggih, kula semanggaaken. Mboyo ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh, waton gayeng ngaten kemawon. Ning lak yo ora sak karmu dhewe. Ah, oh, kula menika nang gandrung ngantos mengaten menika. Aduh, aduh, Rama. Rama marah sepuh kula, kula. Kula sampun mboten kiyen mbok Sri Kandi dipun dawuhi semantos sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu. Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Ah, wandanya. Loh, loh. Saking remen kula. Iya iya, engko Sri Kandi tak timbalane sowan mrene. Oh nggih nggih, saken dawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe, mergo kowe ngerti. Sing bakal nglakoni dawuh kuwi ora aku. Ha nggih, menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Ha teneh. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Sri Kandi. Lah iki, mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Sri Kandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Sri Kandi nek anakku Sri Kandi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti, mesti. Wah, kula menawi mboten mlampah-mlampah karo Sri Kandi menika, nadyan dipalangono bakal mlumpat dirantio bakal medhot. Sapa sing ngparangi karepe Begawan Drona? Rawe, rawe rantas malang-malang putung. Mila, Rama. Sampun ngantos ing putra menika ngamuk punggo wonten negaring Pancala kula ajeng maringaken ing putra pun Sri Kandi menika. Badhe kula boyong wonten ing Soka 5 badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun para Sri Kandi menika dawah wonten ing Padhasuri nang badhe dawah wonten ing jurang grawah. Anu napa kasur babut. Nun pangapunten, kesesa. Iya, iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Nanto. Dudu. Disronta sawetara. Aku tak nimbali karo Sri Kandi. Oh iya, iki kula tak persiapan. Menawi ngantos Sri Kandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kalian kula. Oh, mesti kepilut, kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmarandana, asmara tantra. Ah, oh, wis mesti bakal kegut karo Begawan Drona, wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon enom. Wong lanang nyawang aku katon tuwa. Tadi seneng karena aku mimpong wadon tok. Wih lah dalah, wis nganggu pengasian barang todi. Sampun kakak. Ya syukur syukur. Warku dorong mbok ngenah ke, cerewet. Wah, iki sing terakhir. Eh, wah, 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 wah. Iki sing geri dewi. Wah, gini kuwi sing ngece aku lah. Jangka, dengkek boyokmu. Wah, kok ancamannya kok berat. Mangga, mangga. Tumuli ngambut ramon waras dengan dikati baran semua nonton negaring Pancala wonten madaning Datu Murti Datu Loyo menika penemban eh kok penemban Rama mana sepo ing tan samar pamoring sukmo sinukmoyo sinumoyo winayo ing asepi oh terus to jumeno wonten dawa terus to jumeno dudu kowe Durna ah mireng kula menika Bambang Kumbayana dudu terus to jumeno wonten dawa Rama mbakyumu atur ana tindak mrene sowan ngersaning pun Rama nek ngestaken dawa nyun mawit madal pasang lho menika estu to iya tenan ah Sri Kandi Sri Kandi Sri Kang Baliya Sri Thank you.
Bathara. Nduk, Cahayu kaget atimu kowe tak timbali. Ndadosaken kaget. Rasane manah kula Rama keparenga katurakan sembah. Semua yang mabuk di kula kunjung ngerso patuko Kanjeng Rama. Ya tak tumpa pangestunipun Rama tanpa nono. Kula pun dinggo cimak paripindah yen ning kasantosan. Srengandhe, wong gak kaya ngono ta. Ambumu wae wis marahi. Aku iki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu iki iki apa ta Srengandhe? Iki ketake kok kaya odo rono. Wah, ya pendhita tuwamu no minyak wangine sing nganti ora metu. Odo rono kok isih metu iki. Ora dono. Ora dono, ora dono. Srengandhe, makulitanmu kuning. Aku iki nyawang saka mburi wis senenge raja macan Srengandhe. Duh, lah kok wong gak kaya ngono iki njur kepiye? Ta ya lek ku arep, wah aku malah bingung. Aku dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono, Srengandhe, Srengandhe. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun bapak? Loh, bapak dos pundi? Apane Adidurna? Oh, wis ora karo-karuan. Srengandhe, Srengandhe. Nyun mapunten Rama, menika kados Perembahan Durna. Iya, iya lan kuwi tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dhaup? Lho, ya pancen arep rabi. Ing dipun angkah, sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak. Rabi barang. Sabra, sabra. Sabar. Aku tau naike apa-apa ora apa-apa kok Srengandhe. Aku tau naike kepiye-kepiye iki nang gresik ngunekke wong sing tak tresnani kok ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nek nang gresik ngunekke wong liya, wah. Jojo tumbak cangkem. Nek gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Srengandhe. Nyuwun maapun tenan sing nipun gayuh menika putri saking pundri? Pundi kok pundri? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu, wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh, Srengandhe aja omong kaya ngono Srengandhe. Aja kok kowe, aku ki mambu parfummu wis merinding kabeh rasane. Ah, Srengandhe, Srengandhe. Oh, iki jenenge kelakon dadi bojoku. Wah, rampung ijab terus tak pondong. Swatama tak tendhang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karep. Srengandhe tak pondong. Aduh, Srengandhe wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Srengandhe. Edana, Werkudara baleni nek. Aku ki mung arep takon, ora usah cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna, ora usah cerewet. Ya wis, kok Prabu iki sampun to. Kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok gedene maido. Lah iya, lah iya. Srengandhe. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Lha kok ngono lah. Ora ngomong apa kok mek-mekan lho. Kaya ganjelane. Gula asli. Nek ganjelan iki ditabokki mabok ngono. Srengandhe nyicil ya Srengandhe. Nyicil-nyicil napa? Srengandhe. Wonten dawuh. Lah wis tak kandhani yo sing diangkah arep dirabi karo Durna wi kowe. Batobat, obat gandri. Mriko estu menapa namung guyon? Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene. Kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nyirep bakal dumadining gegeran ana ing Negara Pancala. Mergo yen nganti luput kowe menehi wangsulan, Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
mula kudu mbok pitung kanggo nalar sing ganep katentreman lan nurani negara Pancala dumunung ana kedaling latimu Cahayu ing wanudya yutama ngambararum sang kusuma wong kok kaya ngono ayune batu-batu. Dasare mbranyak. Nek omongan ora terjak-terdok ning mesti receh. Ini wong kadon mangane aduh Sri Kanti, Sri Kanti. Aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengko kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silau. Silau neng mripat kaya blereng banget Sri Kanti mergo ayumu sing kliwat ukur. Mari pasang video dari meja wantah. Oh, Sri Kanti, Sri Kanti. Aduh, waduh si namu. Barta potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya batuk kok kaya dipageri. Aduh, Sri Kanti, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora blarak-blarak. Sipit ning kok waduh ning ati jan iso racah-racah tenan aku. Oh, aduh lambemu Sri Kanti, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh dong gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget ora yae napang ta kuwi. Jual jawil ngopo? Kuwi ngopo to men kesamluk tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida. Loh, ora ono apa-apa karo ida-ida. Nuwun sewu Pemban, bekti kula konjo. Ya, sayang tak tampa. Pengestune Abi. Tamanana ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Kula ngaturaken bekti kula konjo. Iya tak tampa calon garwaku Cahayu para Sri Kanti. Oh piye Ger? Nok. Nduk yang Cin. Kowe arep ngapa kowe? Menapa panjenengan begawan Durna menika rawuh mriki badhe mengko garwa kaliyan kula. Sejatine pancen kaya mengkono, diajeng sejatine pancen kaya mengkono ya Nduk. Tobat. Persasat kadi dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra mati ngatasipun namung sakula kemawon badhe wenengku pendhita ingkang kondang kalukeng krat. Oh, iki tanda-tanda. Tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo kowe wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sakitenipun kula menika kelampan dawulan begawan Durna menawa bapa Pemban Durna menika remen. Oh, pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi wae, njaluk apa wae Sri Kanti? Wanton orang jaluk tumuruning rembulan, orang jaluk tumuruning srengenge mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe jaluk ingkang papane ana ing kayuwangan, aku tak munggah ning kayangan matur para dewa. Nek panjenengan ora maringake, oh trima tekaning pati. Kuwi gedhe ning tresnaku karo kowe. Inggih, matur sembah nuwun. Padha-padha srengane piye gelem ya? Dereng. Lho. Durung piye Sri Kanti? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis, mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pasti mati mereka ingin ngasto pangwasaning Gusti. Ha, panjen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki. Terus. Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun langsung ampun kewantah kelampan menawi putri menika manis badhe menika dening kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti, kok njaluk gelang. Njaluk gelang, Mas, 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tak pinangkani tak pining apa? Untumu diwenehi kawadak. Diwenehi apa jeneng iki bekel. Ngarani we salah yo ben. Apa untuk mau diwenehi battle? Engko dititiki alon-alon.
Apa kowe njaluk sabedina kowe kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti kelakon diganti waton kowe kowe njaluk nyamping saka Mas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti, tak turuti. Driji 5. Nggo namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh. Heeh, gelang sikil, gelang sikil. Omonga, sabuk saka mutiara, omonga. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Maton kowe ora ngrasake teng celekit lho. Ya, engko tak pinangani. Mboten perban. Nanging kula nyuwun, nyuwun apa Cahyu? Sawetawis taman Merokoso menika risak. Mergi pengapukipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Merokoso rusak inggih. Kula sagawe nengkutining sinten kemawon maton saged ndandosi taman Merokoso menika wangsul kados wingi uni. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuan pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten panging tugel godhong ingkang gogrok menika ateges boten saged lan boten kelampan garwa dalem wono sikandi. Nanging menawi bapa panembahan durung menika saged mujudaken taman Marakaca dandos kados wingi uni patobat tobat. Kula sagawi nengku garwa dene patuko bapa panembahan Durna bapa panembahan Sukalima. Guduk sungalo gembel. Sama rante, Allah, Allah. Sri Kandi. Gedhe cilik kowe nyoba karo Begawan Durna. Kowe nyoba marang katyasaning Begawan Durna. Oh, apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap aku wong pendhita sepete? Iya. Nek ming dandani taman Mairakaca kae, oh, ora bakal gantaran dina mesti sing lakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklat mesti bali pulih kaya wingi uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembarang karo Begawan Durna. Taman pinter kae sapa sing bangun? Kae sing bangun? Ya kowe Kota Madya Ngayu Jakarta. Durna bengi iki jan apik tenan. Menengo. Iya ya. Apa-apa kok seneni, apa-apa kok seneni. Kula yen ta perkara kowe duwe pepanggil rupa. Ya kowe Taman Mairakaca. Ya kan di? Aku njaluk pamit. Aku arep mangkat apa? Aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Mairakaca. Taman Mairakaca dandani bali kaya wingi uni. Ya, Sri Kandi kuwi tiba ning pangkoning Begawan Durna Sri Kandi. Thank you.
jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngora. Rikandi. Kula menawi maring adawu Rama. Jebul tinemune kowe wong wadon ingkang lantip panggraitane iso ngrampungi perkara. Aku ya gumun ora kaya sak gedhakan iki lakon dadi kaya ngene. Kraman sing tumanduk ning perut sing pansul. Lho. Kraman menapa Rama? Nalin dulu Prabu Ralon Sari ngetapakan pura wadiobolo dan mau kisruh pulau menengok ngantos kaget menilani malam paling mengandikan samun ngantos ketularan begawan Durna lho paman. Oh iki boten ayo kaya ngunuk kuwi karepku supaya kowe bisa ngerambungi perkara kanthi bener tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mutidaya ndandani Taman Merukaca. Sri Kandi, kula menen maring adahu. Ning tak jaluk upama pendhegawan Durna kae mengko bisa ndandani Taman Merukaca kaya aja selak. Yen kowe selak, tegese kowe ngobong jagat Pandhawa. Lho nggih ngestaken dawuh. Menawi Begawan Durna saged ndandosi Taman Merukaca tuwin mbangun Taman Merukaca. Nyuwun ampun ten Rama, tartemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna. Lah kaya ngono sing tak karepake. Ya mungkin supaya njogo aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payo-payo katan ping samirana anak Prabu Ndrawati anak Prabu Mandura tuwin anak kula ing Ngamarta supados sampun ngantos kundur rumiyin ngentosi lelampahan menika paripurna. Kuwi nggih ngestaken dawuh paman. Nggih ngestaken dawuh paman. Paman Prabu ngestaken dawuh anak Werkudara. Drupada bapak kuwi reksana negara ing Pancala. Aja negake lawan pamanmu Drupada yen ana nganti ana pengamuke Begawan Durna. Ya ngestoke dawuh. Terusna jumena, wonten timbalaning hadawuh. Budhanu kang padha sibo ingsun kundur ngedhatun. Kula nuwun nyuwun mampir padhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik terusna jumena. Purna gatining paranggilan. Saudara sing kundur ngedhatun jeluk saking dampar kendhara kinapit gambaran gading kadharaken sanggaring pohomban. Cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacarane ke Prabun kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata katinggal gumebyar busananing Sri Naranata wau. Yeah.
badan kati orang lego kekeri encaman koyo singgele ele babobo iku kutoyo anjene bener kandamu luar biasa ya nak. Ya bengi kawai dewi sowan noneng dusun karebet ya pajangan anu sendang sari ya bantul kejobo mengeti dino hari jadi desa sendang sari ngekaping 73 tahun iki dinas pariwisata bekerja sama karo wargo karebet kene ya lumantar aspirasi menyalipun Bapak Joko Purnomo DPRD DIY ya mengiki ngadani wayangan kan yujub promosi wisata wow kumandangin bumi wisata Pajangan ngiras pantes mahargi hari jadi desa Sendang Sari Pajangan ngaping 73 tahun wow ya wantin ingkeng minongko dadi penyelenggara ya wipok darwis ya batuk jembar watu jembar watu jembar Pajangan Ketua Ibu Dwi Pudianingsih SSN. Oh iya. Matur sembah nuwun Ketua Kepala Pengelola Keuangan dan Aset Daerah DIY menika Bapak Bambang Wisnu. Iya. Camat dan Forkompinca Pajangan Lurah Sekecamatan Pajangan Dukuh RT lan Kaum Rois. Oh iya, matur sembah nuwun. Dadi ujupe iki pancen bekerja sama karo Dinas Pariwisata lumantar aspirasine Bapak Joko Purnomo DPRD Provinsi DIY ya ngadani wayangan kanthi ya kuwi ujug promosi wisata no mergo kene iki akeh papan-papan sing destinasi-destinasi wisata sing durung kegarap mula upama padha sengkut gumregut sayuk rukun manunggal tetunggalan iso digarap dadi sarana wisata lan dapat mendapatkan pemasukan saka para-para sing padha rawuh ana ing papan wisata sing digarap ana ing Pajangan kene. Ya. Iso bekerja sama karo Dinas Pariwisata. Ya, pancen bener ngono. Heeh. Sekalian Ibu nyuwun tambahing donga pangestu mugi putranipun ingkang asesilih pun Imam Mahdi dados lare ingkang soleh jumbuh kalih kekugenganipun tiyang sepuh satemah migunani dumateng nusa bangsa agama langkung-langkung dumateng sanak sederek tangga tepalih utaminipun keluarga para pinisepuh kakung Sumena Putri ingkang kula tresnani ingkang kula bekteni Bapak Aryanto Klenggono sinaosta adicara ing dalu menika sampun karantam tebih saderengipun ewas monten tasih kathah kekirangan ingkang boten satraju kalih penggalih panjenengan kanthi menika Bapak Aryanto nyuwun gunging samudra pangaksami semanten ugi Bapak Aryanto ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para pinisepuh para sesepuh para sedaya ingkang sampun paring sabiyantu ing awujud
bau suku eguh pratikel menapa dene tandha tresna. Bapak Arianto nglenggono bilih sedaya kula tangeh saged bales kesainan saking para rawuh sedaya kandhem niku. Bapak Arianto sekalian namung nyenyuwun dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi amal kesainan panjenengan dipun paringi balasan ingkang tikel matikel saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi para among rawuh menapa dene para kaneman anggenipun paring unjukan menapa dene papan ingkang kirang prayogi kirang gupuh kirang aruh kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Para kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan dalu menika Bapak Arianto sekalian ngrawuhaken dalang kundang saking Ngayogyakarta Adiningrat neninggih Bapak Seno Nugroho. Wadene dalu menika badhe mendhet lampahan Semar bangun Pura Kencana. Para pinisepuh saderengipun adicara kalajengaken dumateng Bapak Suparman menapa dene Bapak Arianto keparenga jumeneng nyaosaken gunungan wayang dumateng Ki Dalang Seno Nugroho. Kanthi menika wekdal kula aturaken monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sembah nuring ulun kapur bori sang merbengrat sahanan ingkan meringkan nang sintasi kang sawekung Purnomo sidung Kawi kena mastu silat meringwang jagat karono siram tondo Kawi saning bisono Sono sinamung nang melopes temas Tantun lambaing gudo jinantur tutur Katilo tulo tulat melap ding maradio Minur sitong upo memperam niskoro Karono giotim yang jaman purwo Binar ditameng lalu tomeng ketuka pasar aning gebito Tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung panggung panggunggung sang murweng opo Sebebiar dumadining wayang murwo Purwakaning kondo linarik urututing boso Dungeng unung emusu rosu linaraso yokaraos Mulat jari rohang rosawani Ruhing diri rosor mongsong rumangsani Lirjalmo ngilukoco Jar bebas renakup caing cari itu lo bejewus gemelar jeruling pak keliran Yaiku sejati namrik sani pak daran dinggit purwo Suryo condro darum yang kartiko Pinurbo kodrating kawoso Sahari ratri hangi dari bawono Purwa tegeng juk dino kinir gemandi Teman dati petanganing dino Sasi warsi windu kang sarto abad Tetukulan kangkar kumangkar koyo siram bun koyo jawa pating kerembiah Dadyo padangi ngutu-kutu walang atoko Burun monom yang burun toyo dadyo beranaan dan wawi calon Padang terawang senari sang bang rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungging jagat witan duk mungup-mungup Mungging hangrani wikir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko Katun sama belak kanan ngiring abang ismu jenar Kapra bawah senari sang iwang basonto Tanam tubuh katun ijo, uroyo-royo hamangku gunung, ingin biru moyo-moyo. Bujuin gunung guna melan gendanu kasur yang merabancono, lenggat-lenggut, nganti kaya gunung, makutomego. Tanpa tawis dangu sholain kaulo dasi, diniru arsangu kaya buku, ngarap tegal, sawai. Anglo seluruh tanah pedoti, sinambi sesendonan, sesindenan, mikul garulukune. Hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somoro wangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil katon sunan jagat kusaton melok ning kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang sami rebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging praja ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura Marmo ngubung ke satu setelan tukali sebutan jam ketiga
Krononegoro Ngamarta dumadi saking kulo-kulo bebanjaran. Singasapan riyo benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting cakrawala, wane-wane cakri ing wisik. Samene kineping jurang corong, kinepung guwa serung. Kinarya susuwing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwuhang rembuyung, royo-royo karang kiteri. Ruwi-ruwiran klopo, penatono bimbi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan ngangerang sang langit. Linggak-linggok lampahing tu yang mijil saking sendang-sendang. Mening tirtani lini pinolo poro pelanu tinampi waduk nendung-bendung. Kinaryo hangreni sawah, miang patek galaning norokismo. Wekel bangula yang tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo. Sadaya tinanduran tantu kang merakapi tanjo badari siak laring pasabinan. Yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi. Pategalane lenggo kula wijeng kang arep nyung gegodhongane ambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanggu jiwa sinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsa angrembaka lamun siang aglaring pangonan. Lamun manci serap sunya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Datan ana carane ngandhang nganggo kancing palang, labet tepi saking tindak durjana cuti. Samya sayek saka kaptiang karya guring nusa, bangsa, tuwi negari Ngamarta. Wana kuwi ngimbangi gunung hanggung niksa mrek lestari rumtumurun trah tumerah. Sadaya dadi regoro ganing lingkungan, langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalma sampet-sampet ing sesanggeman, sepen saking tindak sangsaya sinangsaya, tebing wada winada. Anane mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji wis mapan jati ning jejiban, ing mriji temah wujud manunggaling cipta, rasa karsa hamba bar karya. Kenging pinasake negari, Ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara kedio bori padang jagat di dhuwur kukusi turto adu marang kuncarani turto kasusreng monco projo lah sinten to wau hingga ngasto pisaran ngadil projo Ngamarta menanggir ucap no doso namaning sang noto doso raning sepuluh nomo musmestani jejuluk sanoto prabu Sri Darmo Kusumo. Ya Prabu Punto Dewo, Ya Prabu Yudhistira, Ya Guna Talikrama, Ya Sangajata Satru, Ya Sanata Sodha Dwija Kangka. Nyata lanunaning Duguna ngaguna tan ngendhak gunaning jalma, luhur datan ngkulungkuli andhap lan kasor ing sesami. Yen to kinggo wing jajan luhur ing keprabon, sadalu mangke tenan pedhote pinunggal kang kawicarita. Risajo sanata paring mustinggil blatrata lenggah dampar kang pinalipi tengencana pinatik sesotya Rawaretna leleme babut permadani sinebaran sari-sari kongas ginanda widuli sajebat kasturi dinalem sanggaring Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingin samyang ngampil upacaraning keprabon banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang samya rukma kinebutan lari manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi ing pangurahan tembeni kang pringastana sipat kamanungsani panjenengan sanggiwang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari kawis dingalandhe sangganing para nayaka punggawa miyang kawula ingkang samya gantung pasisiran mekambir blabar Yayah samudra datan po tepi. Miwah datan kantun sangganing para anung-anung tumuling projo ing Ngamarta. Miwah sangganing para kadang. Ingin sampun kepareng ngagelah bergagah Yayah prayit neng kewuh. Mriku to warnani kadang noto satru ing Jodipati ya ing nunggul pawenang. Raden Hario Werkudara ya Sang Bima Sena, ya Sang Wijaya Sena, ya Sang Brata Sena, ya Sang Kusuma Yudha, ya Sang Kusuma Dilaga. Ya Sang Gandha Astratmaja. Satra gagah pitaksa kudhek wok simbar jaja. Turta kasinungan kasekten linangkung bebasan. Tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinutuk utung.
bila tatanmu kelamun dados bebeteng ing Krajeng Amarta jemeneng ing Sang Werkudara jinajaran lenggahing panangapando satru ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Batso ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Duda Kesa ya Bambang Margana ya Raden Suparto ya Kumbang Ali-ali Satrio Bagus tanpa cacat gua ya Tejo Pengawak Tirto Pamulu Jenar kaya Kencono Sinangling Turto Kundang dadi Sutyaning Rat lelanangin jagat lancuring bawono Milo Hanggung Cinangket dening Lenggang Sang Guminoto ing Amarta Prabu Darma Kusuma Dadan ngantun pamungkas ing pasuban menika to warnaning wragiling Pandhawa satriyung sawujajar tuwin bumi Ratawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen Satriya kembar kemanikan kembar busana kembar wicara Raja pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang Hanggung Mastuti dateng sabdaning Sang Buminoto ing Amarta Prabu Darma Kusuma mila datan mokal lamun tansah cinaket dening Sang Buminoto ing Amarta Pinjawiander mlebar sangganing para nayaka samyung gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datang posolo labet kadang morosibo ing alun-alun hambudak gendera rontek umbul-umbul kiketer hangen danu yayai mondo ing mongso labu bayi ngemegar pintu jamur barat ing mongso rendeng tumbai ngerangap lejat ing arang ing mongso ketiga kawis tinggal obrol busana ning purwa diobolo ing ngabrit kembal sami abrit yang jilun dulu katio giri pawoko kiraan ing gunung pawoko geni kaya harga ing kendawa kawal agar ingin situ kembal sami petak yang jilun dulu katio kuntul sobo ing ler-leran ingin ijo kembal bodo ijo lamun jilun dulu kantio tetanduran kang tasi kumadung miwa ingin cemang kembal sami langking yang jilun dulu katio gagak mungguin pasti teran Parandiring mangke katingal tidem jinem madyaning pasiwakan negari ngawarto madyan gegodhongan tan ngubah samirana datan mampah kapar somong swaraning mandi gending gemblak kromasan tas keparang rambut kati sowang-sowang pating sareng glong pating sareng gil imbal gandul remandyaraga wayan beng singgung menyang pacak suci nora saru malasari seneng jroning pasiwakan agung kawimbuan suwara gongso tinabuh sangganing para abdi dalem ngamarta akarya asri seneng madyaning pasewakan dhateng sakleng mangke kawicara rawi punoto agung noto ing Durawati miwa noto ing Mandura dadi ogora kapaning galih noto ing ngamarta sigra merwani pangandikan gumangguru wijining pangandika sanoto ing dening kababaring lisan Thank you.
ketinon ning pase waka warna thank you.
kyo darajating praja kawuryan mursunya luri mangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastu sarjono kayulun kolati do titem tandaning tu mati sak isinipun nuwun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati rahi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nuning yai sakalangkung bombong raus sing manahipun ingkang raka Indrawati sareng kula tampi timbalanipun Maduka Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi Prabu Darma Kusuma sampun lo tampi akarya bombong raus sing manah asung masganipun Maduka Yayi Prabu namung kepareng ingkang raka ngaturaken pudi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa Maduka Yayi kadang kula ing amarta kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu ing Dwaraka inggih Yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang raka ing Ndorowati dinten sak mangke menika wonten Mrejeng Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu Mandura sarawuk Maduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran karaharjan rawuh Maduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu sesembahan kula ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Pathik Indra Jala Dewaku iya Yayi tansah pinanganing kawidadan ring sami kula sowanipun ing Raka ing Mandura manggya widodo sowan kula durga mendhak kula sirna namung keparenga ingkang raka ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Mandura kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning datulya negari ngamarta Koko Prabu Yayi Prabu inggih
sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing ngroko ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Yayi Prabu Ngamarta. Kresna kakangku, aku maturake basaku katuro. Kresna kakangku, kadanging pun kakang Dimas Werkudara iya siap diaturke bakti kalawan pun kakang wis ndak tampa ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayoga nunggon mlenggah Werkudara iya kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta Dimas Dimas Harya Werkudara awu dene bule kakangku aku ngaturake basaku katuro bule kakangku Werkudara ndak tampa siap diatur bakti kalawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayoga nunggon mlenggah ana ing datul ya Praja Ngamarta ya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi Koko Prabu nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndorowati sumawono Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Dimas kadhangipun kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Arjuna lumun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan mugi kasekake cak wanggen jengandika lenggah Koko Prabu yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak Arjuna kaya wis prayoga wertanipun kakang ning Praja Ngamarta Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun kakang pangestunipun kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun kakang. Ora liwat pangestunipun kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun ningga jimat paripe dadosna kasantosan. Nggih kula pun ningga jimat paripe. Ama makono kabagyan ing gesang kula kasekake cak nanggenipun lenggah Koko Prabu. Yo yo kembar kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga. Yayi kadhang kula kula sewu. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko bilih erik lenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang raine dhang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawer kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werdo Koko Prabu Ndorowati jagat pasisaning Bathara Wayah tur jagat Yayi kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong manahipun ing Raka Ndorowati namung semanten no Yayi kula suwun nata apa carane ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndoraka sabab sampun marambah maka pingaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Ndorowati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Ndorowati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken bincang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kemilunggan nedya tetinjo dhateng Praja Ndoraka kaicalna jiga lawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengku kados dene Ngamarta Yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya keparang kula cemadung dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Ndorowati Yayi kula nuwun malih-malih menapa sawanipun ingkang Raka Ndorowati ing sepisan menika tuwi dhateng karajaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nanging raos sing enten bangkit pinambeng
malah mongso kalau sak mangke wonten tetombo kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken pasewakan wonten madyaning Datuloyo syukur mangayubake saketi jumuru dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kula matur sembah sewun-wun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu wonten ingkang salajengipun nyayi malam-malam menapa sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Indrawati Yayi Prabu Darma Kusuma Hendra Hinggang Puspitarum